Jaya. Lho pun kula kandhani lho Kakang. Pun kula elingke eling yo eling. Aku ki Mbak Yumu dhewe. Aku Mbak Yumu ipe dhewe aja nganti kelakon kowe seneng aku yo aja di. Lho kaya ngoten niku lho Kakang. Lho kok ature si Adi Kembang Jaya Mbak Yu. Kok lek kebangetan sampean kuwi dadi bojone Kakang Penewu Supayana. Lho sing dipamrih ki apane piyayine ki kok cilik rupane ya Allah. Paribasane cara wong matur ora iso jelo. Lho piyayine kok cilik apa-apane kok cilik. Lho kaya ngoten niku sampean dinyak si Adi Kembang Jaya. Mlepok mencah Kembang Jaya. Nggih Kakang saestu. Aku dulure tuwa mosok dipoyoki. Nggih Kakang. Aku dulure tuwa dinyek karo Kembang Jaya. Nggih. Dupe aku wis tuwa. Lah, wonge cilik. Lah. Apa-apane cilik. Nggih. Perkara cilik ngono kuwi diunek-unekke. Nggih men. Aku darani wonge cilik, apa-apane cilik. Nggih. Cilik lah. Wis cilik lah. Wong ancine ya cilik tenan bendina ndara wis roh kowe. Mati aku. Kowe jaya wis roh bendina. Anane ya iku mbok kon ngapakno. Kakang mati aku. Ora apa-apa karo dene sing moyoki sing ngenyek dulurku dhewe wae kok. Aku dinyek kaya ngopo ora tak gawe lara ati mergo aku duwe pepathokan innallaha ma'as. Alah. Sampeyan niku kok senengane kok birang-birin. Nyuwun sewu lho Kakang. Apa? Jane kula niku dadi Mbak Yu wis tak trima. Aja nganti kedadian lakon ngene ndak engko diisin-isin karo wong-wong akeh sing padha ngerti. Lho kaya ngoten niku lho Kakang, aja yo Di. Mbak Yu wis to percaya sampean karo aku. Lho kula iku senengane dipamer-pameri dimeng-imeng kok Kakang. Dipameri apa kowe? Mbak Yu Kencong Sari, sampean ki lho gelem-geleme, gelem ngladeni karo aku Mbak Yu. Aku ki wonge gagah gedhe dhuwur, piyayine bagus. Lho kaya ngoten niku lho Kakang kok kula kok dimeng-imeng sing gedhe. Jane kula lah nggih kepengin ngrasake sing gedhe rasane kaya ngono. Lah lambe. Saestu mboten. Baleni ngomong apa? Mboten kepengin saestu Kakang, saestu kula mboten kepengin. Ning kurang ajar niku Kembang Jaya lho Kakang. Bendina ngrasakno cilik ya ora ngentekno wae kok geger kowe. Kakang. Ning saestu kula mboten kepengin kok Kakang. Ora pengen tenan? Mboten. Apik, nak ngono apik. Lho. Ayo diiming-iming janji ora kepengin ya wis tegese apik. Lho, jenengan nggih tes sabar. Aku iki ora iso ngamuk. Waduh mati aku Kon ngamuk piye? Kakang. Nyuwun sewu nggih. Paribasane Kembang Jaya niku cilik sampean gedheke bodho sampean pinterke. Nggih mboten kaya ngoten niku lho mentolo-mentalane ngalup kali sampean bendang mati nek pun mati randane kula dibek kali Adi Kembang Jaya. Apa ngoten lho Kakang? Malah blarak-blarak to omong. Nggih. Wis bareng ngenyek ije ngalup. Nggih. Aku urip Kembang Jaya keduwung. Kaweca ucape karo kowe arep-arep aku dendang mati. Yen aku mati kowe dadi rondo, yen wis dadi rondo dipek karo Kembang Jaya. Nggih, Kakang. Aku dulur tuwa sing rumati diarep kon mati. Nggih. Matilah. Sampeyan lho. Wis. Matilah kowe tak kandhani. Ana urip, ana mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Mati karo urip iku gandengane. Mati nom apik, mati tuwa apik, mati bocah ya ora kurang. Lho. Panjenengan Tak gondelono nyawaku nek wayahe mati ya tetep mati. Ora apa-apa. Innallaha ma'as-sabirin. Dadi wong ki apik sing sabar ora gampang ngamuk. Nggih, Kakang, nggih kula percaya nek Kakang Penewu supaya niki sabare mboten karuan. Ning cobi manggalih Kakang. Pisan pindho panjenengan isih sabar. Ning nyuwun sewu. Nggih mboten nek nganti perkara niki dingerteni wong siji. Wong siji niku nganti woro-woro kabeh wong kae lho. Anu Kencong Sari arep ditresnani karo adine ipe dhewe. Lho isin wirang napa sing sampeyan lakoni cobi? Kowe iki ndak dulure ngateni kowe. Lho, enten napa? Omongane kok meh padha. Lho, enten napa? Lho wong wedok nggih kaya ngeten iki kok panjenengan. Ngono. Nggih. Dadi omonganmu iki tenan. Lho, Kembang Jaya kurang ajar karo kowe. Nggih, Kakang. Ora gawe-gawe. Selawase mboten tau gawe-gawe. Sumpah sambar bledek. Sampeyan niku kok meden-medeni wong mawon. Dadi tenan. Saestu, Kakang. Kembang Jaya neranyak karo kowe. Nggih. Bojahe ning ndi?
Teng Tegal Bantengan. Bantengan? Nggih. Ning omah labrahke, Bang. Kakang. Aku ngobong bojoku keringet tuh nganti gembrobos ora mekan-mekan. Rasake kowe Kembang Jaya diwenehi enak diwenehi bothok karek ngemplok ra gelem riteni lara kowe. Sampun wayah manen tartamtu Kakang Penewu badhe remen penggalipun. Aku rene ora butuh semangka. Aku rene ora butuh timun. Ning butuh ketemu kowe. Menapa wonten perkawis to, Kang? Ana. Lajeng perkawis pun menapa? Perkarane. Perkarane iki lho, Kalpatan kula menapa, Kakang? Piye Kembang? Kowe takon salamu. Aja tambuh kowe Kembang Jaya. Aja etok-etok kowe ora ngerti. Salahmu kok kembet kok indit kok gendong kok pikul. Mamak mripatmu apa piye? Genjong Sari ki sapa? Sapa? Garwanipun Kakang Penewu Sukmayana. Bojoku. Ketemune sedulur karo kowe. Leres. Ora ketang kae sinebut duluripe. Nang rengkuan kaya Mbak Yumu dhewe. Mergo kae uga sing gedhekake kowe. Nanging yo gene iso-isane mentala mentalane. Kowe nembung seneng lan Mbak Yumu. Kok arep seneng karo ipemu dhewe. Picak matamu piye? Kang Penewu sampun klentu ing penampi. Kula mboten nate nembung tresna lan Mbak Yu Kencong Sari nanging malah kepara. Mbak Yu Kencong Sari nembung tresna lan Kembang Jaya kepengin turu bareng lan Kembang Jaya kepengin kula kelone Kakang. Bagusin kowe apa piye? Yo. Kan gandengen kowe. Cecok kowe salah. Yo gene salah kok limpah karo wong liya. Kowe nyalahke lan Mbak Yu Kencong Sari. Kembang Jaya. Kencong Sari dadi bojoku wis pirang-pirang taun. Aku wis ngerti watak wantune Kencong Sari. Ora ana wong wedok jujur yen ora bojoku. Kencong Sari kae wong sing apik. Yo kene malah tibake padha kowe elek-elek karo bojoku Kencong Sari. Kembang Jaya. Aku ki kakangmu le. Aku ki dulurmu tuwa. Gantine wong tuamu yo gantine bapakmu. Mergo aku lan kowe wis cilik dadi bocah lolo tinilar sedo dene wong tuwa. Rama Umar Said Sunan Mulya Sedo ninggal anak aku lan kowe tinemune aku sedulur tuwa. Aku sing ngrumat kowe. Nah iki piwalesmu karo aku. Kowe nglamak karo aku, kowe khianati karo aku Kembang Jaya. Perkarane mung siji tresna. Yo. Iya Kembang Jaya. Kowe ora salah. Jalaran tresna kuwi bisa ngalahake apa wae. Kanca, tangga, sedulur, keluarga, wong tuwa, adat lan budaya. Kabeh kuwowo dikalahke dening kekuatane tresna, ora bedane kaya dening gapuramu Kembang Jaya. Ngerti yen aku dulurmu, aku kakangmu, aku suliye wong tuamu. Parandene kowe wis lali Purwa Dusina. Kowe arep seneng karo bojoku dhewe. Kowe arep nglangkahi karo wong tuamu dhewe basan. Bang Jaya. Yen pancen kowe seneng karo Kencong Sari, aja anggap aku kakangmu. Anggapen aku wong liya. Jaluken yen kowe calanan. Aja nganggo cara nglimpe kaya ngene. Jaluk tembungan lila legawa lahir batin bakal pasrahke Kencong Sari karo kowe. Awaton kowe ngrasake seneng uripmu. Ha Sumpah demi Allah Kang Mas. Kula mboten nate nembung tresna lan Mbak Yu Kencong Sari. Kembang Jaya. Kowe wiwit cilik ngerti marang larikaning hukum agama Islam.
Merga wong tulamu kuwi ulama agung tanah Jawa, kalebu peranganing Wali Songo. Kowe aja gampang nibakake sumpah. Saya sumpah mukane nyebut asmaning Gusti sing lar jagat. Yen kowe ora bener-bener tulus, kejaba kowe namung kebentuk kowe bakal nemu siksa sing ngene abot. Hei, Kembang Jaya. Alamun wingi tanpa sumpah gede percaya kulan kowe. Nanging saiki arep kowe nibakake sumpah kanthi nyebut asmane sing kuwasa. Wis ilang percayaku karo kowe merga kowe pancen ora kena dipercaya. Kang Mas menawi, monggo. Menawi Kang Mas menika sampun boten pitados kaliyan ingkang rayipun Kembang Jaya. Luwih percaya kelawan Mbak Yu Kencong Sari. Jan kula ngerti ora ana wong urip kepenak kuwi karo sedulur lan wong tuwa. Nek wong urip kepenak kuwi kelawan bojo. Monggo Kang. Menawi Kakang menika sampun ngewakaken dumateng Kembang Jaya, kula nrimo. Menawi Mbak Yu Kencong Sari sampun pradul kaliyan Kakang Penewu Sukmayana, menawi kula badhe tresnani monggo menawi pitados. Kakang sampun ngantos kula dados kelilip anggenipun Kakang Sukmayana bebrayan lan Mbak Yu Kencong Sari ingkang rahipun Kembang Jaya. Lila mati kangge rabu ing tresnane Kakang Sukmayana tumanduk Mbak Yu Kencong Sari. Nanging panyuwunipun Kembang Jaya Kakang. Kembang Jaya lila mati. Ning aja wong liya sing mateni. Kula njaluk Kakang Sukmayana piyambak ingkang mateni kaliyan pun Kembang Jaya. Kowe teko kene sing perintah sapa? Kowe ora ana udan ora ana angin kok teko kene sing perintah sapa? Mboten wonten sing perintah kok, Ndara. Kok teko kene apa? Hei! Ana ngono iki. Ajeng belain Ndara Kembang Jaya, Ndara. Rasa melu-melu. Iki itu perkaramu. Kowe ngalih, kowe minggir. Tak patenane Kembang Jaya. Ampun, Ndara. Kowe rasa milani Kembang Jaya. Ndara Kembang Jaya mboten lepat kok, Ndara. Nggih, Ndara. Gede cilike kowe mbelani Kembang Jaya. Nggih. Benerno Kembang Jaya, nyalahno bojoku. Kowe mbelani lan Kembang Jaya yen kowe ora duwe bukti sing cetha. Aja takon dosa, ora mung Kembang Jaya kowe tak pateni sira. Bukti, Ndara. Buktine ndi? Niki lho, Ndara, buktine. Malah ngerogoh sing ora-ora. Niki buktine, Ndara. Bukti kok ngene iki, bukti iki. Nggih, niku buktine, Ndara. Kamu ndelok ning ndi, Mang? Teng mriki lho, Ndara. Wah, yo anget. Buktine layang saka aku wong wadon kang nandhang kasepen. Kencong Sari. Mau bengi aku ora iso turu. Isine sing katon namung kowe Kembang Jaya. Monggo aku turu cedhak karo bojoku. Lah aneh to Kembang Jaya. Lagi to, Ndara. Padahal tak jejeg sisan ngono. Burung tutup. Nggih. Kowe anggere ngomong tak jejeg piye? Mboten. Bali ora? Tak jejeg sisan lho. Iki gara-gara kowe iki. Kuwi ora ora karepe anggen guyu nganggur. Ora ora karepe anggen guyu nganggur. Ora ngrasane wong gila. Satenane jujur wae Kembang Jaya. Aku bosen duwe bojo kakangmu. Mergo pancen kakang wis ora enak, ape buang kok. Nggih ngoten niku wong Bener. Bareng aku saben dina nyawang kowe saking kulino lan kulino. Jalari nuwuhake rasa tresna. Iki nempuh ucapan tresna jalaran saka kulino. Ora mawas kowe dulurku nanging satenane aku tresna karo kowe Kembang Jaya. Malarina wengi aku ndonga. Sok kapan aku dadi rondo, kakangmu mati, aku legan meneh njur aku dadi bojomu. Aku dialog kon mati.
tak idoni kok. Kowe iki rasane nyambung. Muga-muga kelakon aku dadi darbekmu. Mergo iki swargaku yen aku urip karo kowe Kembang Jaya. Saka aku Kencong Sari. Nggih. Kula Ndara. Nggih. Daramu Kencong Sari aturun ngene. Nggih, Ndara. Saya. Gembira dasmu. Ana sing sabil nang. Yen nganti iku salah. Luwih abot pidana. Lari. Sing perintah aku. Nggih, Kakang. Apa iki? Lho, napa niki Kakang? Biar layang kok takok. Lho. Piye? Lho, Mak. Piye? Niki layang napa? Niki layang. Piye? Kepelan Ndara. Umat bintu, umat. Kepelan Ndara. Umat. Kepelan. Kepal diasi kok. Kepelan. Kepal sing kepel apa iki ya? Iki ya. Medyan-medyan bocah ae. Cangkeman lho mboten awake kula kesel kabeh kok Kakang. Iki piye iki? Lho, niki nak mati aku. Mati Ice Ndara. Mati Ice. Wis tak cemplungno pecaran kok ngono. Mati Ice Ndara. Bengak pecical iki sing pecical sapa? Sing pecical iki apa iki? Ora usah deni kowe. Mboten Kakang. Lho bocah kok lek kurang ajar. Bengak. Piye iki? Lho. Kula Lalu. Tulisane sapa iki? selamat. Sing gawe sapa? Lho, mengke riyen Kakang. Saiki. Nggih cobi mengke ningali ya Kakang. Layange sapa? Selamat. Sapa? Nggih. Nggih Kakang. Nggih piye? Nggih kula eling. Niki sing gawe kula Kakang. Sing gawe kula ning nyuwun sewu ampun duka lho Kang sabar lho Kakang sabar. Ampun duka. Layang niki sing gawe kula ning kula niku etok-etok lho Kakang. Kula tembung seneng kalih Si Adi Kembang Jaya. Tak jajal Joko wis tuwa kok ya urung seneng omah-omah. Kula jajal kula tembung kula etok-etok seneng kalih Si Adi Kembang Jaya. Lho jebule kok mboten gelem Kakang. Adine sampean jebule kok apian. Saestu kula guyon lho Kakang mboten tenanan ampun duka nggih Kakang nggih sabar nggih. Inna woha ma'asobiri. Baye. Ngomong apa kowe? Ina. Kowe ngomong apa? Lho mau aku muni ngono kowe ora entuk. Dingaren kowe muni ngono. Mangun sabar karo aku. Sabar saestu kula guyon lho Kakang mboten tenanan Kakang. Kowe gawe iki guyon. Nggih Kakang. Kowe kepengin jajal aku. Ben kowe ketok pinter ngono. Nganggep bodoh aku ya. Ya. Luwih pinter kowe timbang aku. Njur kowe ngleledo karo aku. Kowe gawe layang. Guyon ya. Jajal ya karo Kembang Jaya. Sing kok jajal apaan?